Monggo, kula aturi mriki panjunan saking para tamu undangan Pak Klentheng adalah Mbak Ceplis. Mangga, yuk. Sepat, Bro. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pun paringi sehat walafiat boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Wah iki ketemu karo piyai anu iki. Belik desa sing kene nggo adus iki. Belik. Belik. Belik ya bener. Belik. Ono gajian bambuan. Terus kono ngetok pakis komplit mula alhamdulillah niki ning dalem yanipun Bapak Rukan dalah Ibu Kita Kartini. Ngono kok mbok tembangno. Putri sejati. Oh, ora kemelu le kok wis gedhe. Anakku melu malah. Kula niki dilatih, dilatih, Pak. Heeh. Dadi seniman sing apik, seniman sing pinter, sing nguri-nguri sapa nek ora awake dhewe sak kanca. Aku barang ning kene suwane ning daleme pianipun Pak Rukan iki. Ngantene mau sapa lanang sing kok daerah Gunung Ungkal. Rumah aku nganten ning kono aku ya gak wani salaman ora tak salami, ora masaku tukang syuting. Wong masa kok tuk nganten mbok arane tukang syuting iki lho. Dik Muhammad Mas Muhammad Ulin Uha. Ulin Uha. Karo Diajeng. Diajeng kaya apa bojomu tok Diajeng. Maksude sing kono nyelokan Diajeng. Dik Rini Setyaningsih. Dik Rini Setyaningsih. Nah iki mbondol pikantuk mblik. Nah, anak-anak mentu golong. Mentu bayi kok golong. Anak-anak maksudnya enak niliki putune liwat golong ngono lho. Dalane. Dalane liwat golong. Ngomong gak ngono nek duwe bayi sok mbene ape lahiran numpak motor liwat bolong. Liwat golong. Golong kok iso. Dungane kanggo nganten loro. Muga-muga dadi keluarga sakinah mawadah warohmah. Amin. Pisan. Sing nomor loro, Pak. Sing nomor loro khusus tak dongakno Yukartini ae iki. Dungamu piye? Yuk Kartini muga-muga meteng neh. Dunga kok ora cocok karo kowe. Dungakno yo Mbak Rini no kok yo Kartini sing mbok dungakno nyapa. Lah gini wong ngono kuwi yo pengalaman kok tanggaku lho. Lho kok iso? Tanggaku yo ngene iki ana acara mantenan. Oh, yo ana dagelane. Sing didungakno ngantene muga-muga ndang cepet turun. Oh, malah gang telung sasi, gang limang sasi, malah sing meteng boke. Ya ora apa-apa jenenge rejeki. Aku yang ngrasani lho iki mang ndak ngantene karo maro tuane iki ndak pertandingan acah aku ngono. Ana pertandingan. Ya jenenge rejeki kan ora dinyono-nyono, Pak. Oh, ya delalah sing mbok dongakno ngantene, delalah sing ngandhut kok ibune ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa ya sing penting ya rukun-rukun selalu ya, Mas ya. Ular-ularmu kanggone nganten lanang. Ya wis ngono iku ae. Putrane Pak sapa iki mau? Pak Rukan. Pak Rukan kan Mbak Rini. Mbak Rini iki kan piyai kene. Nek Mas Muhammad kan piyai ana. Saka Bondol. Bondol. Ular-ularmu piye kanggone nganten ben iso rukun karo para tuane? Ya sing penting iku anu sapa iki mau? Mas Muhammad, karo Dik Rini. Sing penting iku ya padha ngajeni. Nah, siji ngajeni. Ngajeni jen kinajen. Saling terbuka. Saling terbuka. Oh, pokoke saling mengerti. Saling mengerti. Ngono. Nek sing tak ngenesi ora perkara le ular-ularan, nek perkara cah saiki mbok takokno tetep wis biasa. Biasa. Nek sing ngenesi perkara iku lho ning emper aku. Lho kok iso ngenes to, Pak?
Iku iso ana lamaran ngono malah aku sing ngenes. Lho kok iso ngenes? Ya anakku ya Joko are. Berarti kowe kuat, lha kuwatir nek nukokno ngono iku. Ora sing gedhe wis kelakon. Sing gedhe wis. Ya karepku ya ape anut kaya tanggaku ngono ku wah. Tak lamarno nganggo montor. Ya montor sing apik. Ganteng aku wong ora ana sing tak nggo. Alhamdulillah wirangku ketutupan. Sebabe ora tak tukokno montor anyar, ting tak lamar nganggo montor pedhotan. Lho. Lah kok konangan opo? Ya wis ora nganggo ngene iku plastik ora ana plastike wong pedhotan. Ya sing penting tak buntel koran kaya modele kaya anu ngeterno iku wah kursi aku. Oh. Kok karekno tulisane tok montore? Iya, tak. Montore kan sekupi. Iya. Wis karek pi. Sekupi ilang. Ilang wong pedhotan. Wong pancene ngresul sing marai langgeng ora ngono kuwi ora Pak. Lah piye? Sing penting dongane wong tuwa marang anak. Ya. Lho ngono. Nek perkara ngono kuwi kebutuhan sosial ya. Sak mampune wong delalah nek Mas Muhammad mampune kaya ngono kuwi ya seneng, nek kowe ora mampu ya ora usah susah. Nah, ora usah susah. Ning ana sing susah bengi iki aku. Sapa? Ana sing tak goleki. Sapa Pak? Suminah nendi? Suminah mbok kono apa? Suminah dulur kowe wedok lho. Lah iku apa? Layak oleh ngingetno kowe ngimpleng. Halo Nah. Git. Ngenes ta. Kok iso ngenes iku lho. Kepethuk dulurmu. Ipe ponakan. Lek carane. Yo lek. Nek karo aku lek kono-kono kan kepenak keponakanku ngono lho. Dadi yo ning saiki wis gak dadi Mas Gendut. Sebab sing penting padha sehat yo nduk ya. Eh, muga-muga ndang tuk jodoh ya. Ngono ora ngono barang saya tua saya ayu malah kepengen dhewe aku. Cangkemmu iku lho senenganmu ngono. Alah wong cangkeme dagelan nek digugu rasa digugu. Ora usah digugu kabeh mung tembung guyon. Tembung guyon niat rasa digugu. Ora usah digugu. Ora usah digugu nek Gusti Allah ngersano ya ora apa-apa kok barang ngono ae lho ya. Lah jadi kayak gue melek. Ya ora ora kena ngono. Sing penting aja medhotno pas seduluran silaturahmi iki penting, Pak. Lho jelas no kok ya. Ono wong silaturahmi siji ku ndawakno umur, nomor loro gampangno rejeki. Gampangno rejeki. Nek kowe kenal, wis tau apik sapa ngerti ndek gawe. Dulur kok, Mas. Kowe ditekakno. Lah iya wis kadung kadung keselip abar mantu lagi kenal aku nak dadi dagelan. Padahal murah lho dagelan model kaya aku ngene iki. Pira ta, Pak? Mbok iki malah cetha lho iki, Mang. Gua pira aku anggere mangkat kok. Aku anggere mangkat ento. Dadi dagelan ora usah materialistis, ora usah bayar pira-pira. Aku ngono, wis pirae tak tampani. Kadang sing digawe mara, Mas Gendut kula dereng panen kepengin ngrawuhke jenengan. Ora apa-apa, Pak. Anu, kula wis penting sampean godhog nemi ya purun. Aku ngono. Masa dagel bayarane mi. Omong kamu kok. Ancen yo kono sing penting kepengin golek seduluran. Ya ngono niate mrene. Niate panjenengan ngono. Aku nak nyawang piyai do seger-seger, do ganteng-ganteng, do ayu-ayu niku tah aku seneng. Ya seneng no. Seneng ning aku asine gak seneng ana cah ayu-ayu gak seneng aku. Sebabe apa? Kowe cara padha-padha aku Joko lho. Heeh. Cara kon mek bojo ayu-ayu niku aku ra tek buta. Halah. Lho jenenge wong ra waras. Ora waras piye? Nek lumrah wong waras tepelek nek ana cah ayu. Emoh aku. Kowe ngene bojo ayu iku dambaan setiap lelaki are. Iya nek nek aku ra kudu. Lah sing mbok udani apa? Timbang di bojo ayu nek aku alok elek-elek lah nek loro. Lho lho. Lho mas ora genah. Lho iya no. Kok iso elek-elek loro. Alah di bojo ayu yang ngeragati kaget kok suminah ngentekno dhuwit ra iso kaya. Lho. Alah. Nek ku piye to, Pak? Nek jenenge aku ra roh klangenane apiye jaman karo Rasuka? Lah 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 handbody njaluke rego 90.000. Rego 110.000 iku yen bodi apa kambok tuku suminah sing njaluk ngono kok. Berarti nek wong ayu kuwi ragate akeh. Ragate akeh lagi yen bodi regane larang ana sing 100.000 ana sing 100.000 sing diarani yen bodi pemutih. Oh ngono. Lah nek sampem wong elek. Wong elek ra satukono tukono okana. Pomo di bojo loro elek okana regane pira? Lah 7.000 mbok pira ah.
Loro lagi 14 ewu. 14 ewu karo 150 ewu larang 150 ewu. Oh iya, berarti apa sih malah murah di bojo loro. Lah kok nek sing wong elek njaluk embo dilarang? Ya ora wani wong elek kaya bojo uga wani wong elek. Apa meneh sasi besar tanggapan rame wedi nak njaluk apa jenenge embo dilarang wedi nak tak tinggal. Dagelan laris padoni, jajal nak suruh ora jamur. Ngono aja mau dilihat. Tanggapan rame melepuk orang payu bingung. Berarti nek wong ayu embodine larang. Ya larang no. Ngono ya. Iya lagi sekian body wedak lah iya. Takoki suminah mbok tukono Ines ora muring-muring. Paling wedake Ultima 2. Regane 198.000. Bener ta ora? Kok iso apal ya, Pak? Lho apal aku maune sales lho. Lho. Lah kok saiki ndagel? Lho alhamdulillah iku do ngamanten aku sales sing bangkrut. Dadi dadi dagelan. Bangkrut kok mlepuk. Iya terus dadi dagelan mbok barane pira-pira ora cetok aku sebening aku mangkat. Sing penting ora iso bangkrut. Ora iso bangkrut dagelan iki gak ana bangkrute. Ora iso bangkrut ora tau kulaan arek. Bakul yo bangkrut. Berarti nek wong ayu embodi. Iya. Wedake paribasane larang. Iya. Wedake mang apa nek wong ayu? Ultima 2 198.000 regane. Lah nek wong elek wedake apa? Viva Karungan. Regane pira? Halah 4000 untuk sekarung. Iki cek. Ngono iku sekarung sak karungan ngono wae. Ngono kadang ya rong sasi lagi entek. Yo irit rong sasi lagi entek wingane bojoku iku lak kuretan, ngureti nggih. Yo wedakan ora patek rata lah bilat-bilat rekan parake. Ngono yo dilakoni mergo bojoku elek, yo gak wani nesu wong perkara bojoku elek. Ora wani njaluk sing larang. Ora wani njaluk sing larang mau dagelan laris. Ngono abru. Iya le. Lagi segi hand body lan wedak. Heeh terus. Lho lipen-lipen kalau sing digo Suminah. Suminah neh. Ngono iku lah lho. Iya. Lho sing aku wani iku kan kono dulur kula wedok kaya. Mau berarti nek wong ayu paribasane kaya Bu Suminah. Lipstike apa? Ya paling ya Mirabella 79.000 sak regane. Mirabella. Mirabella. Lah nek sampeyan wong elek, lipstike apa? Ora satu kono lipstik no. Lah nek kepengin lambenen abang, petikno pupus jati nom. Jompong. Masa ora ro jompong kowe? Ya ngerti masa iso abang. Ya iso abang atik sret abang. Oh. Iku jelalah ngepasi genah sret abang. Iya. Aku trek tau bojoku tak peno jompong sret ora abang. Lah piye? Tangkeme malah blidoh bintul. Perkara apa? Jelalah tak delok ana ulere. Sret ini iki ulere kantil ning cangkem. Kowe bodho kok. Kowe iso bodho. Ulere iku emplok sik. Ana wong kon mangan uler. Lah iki ya ngono genahno ulere mbok peno bojomu kok ya. Ya kowe ya ngawur jenenge ora ular-ular sing apik kanggo Mas Muhammad. Lah nek kowe nek ular-ular iso piye jajal? Lah wong nek iso iku bojo siji diopeni, yeah. Diragati sing mau nelek didadekno ayu. Eh ngono. Ora malah wong elek mbok rusak uripe ya ngono iku. Oh. Kula ndek bojo loro elek ora mbok rumat. Jenenge ora wong lanang sing tanggung jawab. Iya. Kaya Mas Muhammad ngono ku. Dadi presiden rumah tangga kudu tanggung jawab karo sing wedok. Heeh, ya ngene ku apik. Paribasane apa penjaluke? Sing wedok kudu diwenehi. Tukokno. No. Lah ngene iki lah bejo rene entuk anu sapa iki Muhammad. Sapa mau? Muhammad. Uli. Panggil men lah cah. Mas Muhammad Uli. Muhammad Ulin Nuha. Ulin Nuha. Bejo. Bejane. Lari ini sing bejo ah. Kok iso? Aja nganti pisan-pisan upama rene urung dipek wong. Aja nganti gelem nak dipek tukang syuting. Masalah aku ndak anak wedok lah ora lelah aku nganggur ya ben. Ya ngono ku jenenge ke dadi wong tua sing rapik. Ya rapik no, tetep rapik. Dumeh tukang syuting sedina suwengi paling bayarane sithik trombok ece ngono kuwi ra. Gak perkara bayaran no Mas. Lah perkara apa? Lho, nek jenenge kudangane wong tua. Heeh. Milik duwe mantu kan kepengin duwe putu. Ya iya no kabeh wong ngono. Lah iya. Lah nek duwe bojo nek tukang syuting nek duwe putu kapan? Loh, ya nek wis bar ijab ora iso duwe putu. Lah kok iso ora iso duwe? Lah tukang syuting gaweane apa? Nginceng. Lah iya kok nek bar ijab ora wani bomah, bojone diinceng kok latar. Oh, oleh meteng kapan? Yo
barijab ya sing wedok ning jero kamar kamar ora wani nututi ora wani dhek dinjen bloko kok latar oh yo ora iso meteng yo ngono rini mandi yo gak meteng-meteng kok ya iku jenenge tukang syuting kocelok wong dhe bojo kok malah diinceng berarti ngepasi karo gaweane iya no gaweane nginceng dadine nek dhe bojo diinceng yo diinceng bloko ora iso ndang duweni anak gak duwe gampang tak kei solusi apa iku kowe melek anakmu wedok sing SMA kelas 2 iki ta iya iki kan kowe nek wis lulus heeh ndang iso duweni putu heeh carane gampang carane piye anakmu wedok entukno tukang son lho lak penak engko lha tek ngono iya no tukang son gaweane apa ya ngetes mic mesti ya tes-tes percobaan percobaan ya. Anakmu urung mbok ijabne wis dicoba bolak-balik oh enak kowe urung ijab wis gendong putu 6 kowe wah mat mateni wong ralah ralah nek ngono ralah oh iku gawean pak ora berarti enak. Gak padha karo penggaweane ning aku lah yo ngene ya piye eh mas sapa iki sampean kenalan sik ah wah kok ora lali karo kancane dhewe lho mas gendut mas gendut wah saking pundi mas saking Blora Blora nggih okay. Teko kene lha apa ya golek duit walah Blora kok golek duit tekan kene wong gunung ora golek duit tekan kono lho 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 iki jenenge wong buta nek kene kan apa tek buta lah niki kan ngene mas nggih yeah. Asline heeh kula niki duwe senengan sapa ora ora nak Suminah gak sapa ngerti? Enggak. Sapa? Pokoke kan ngene ya. Heeh. Nek jenenge iki marah tak kandhane bojoku elek mah. Ya terus karepem piye aku takon. Jenenge wong iku ndak mbokon mangan sego jagung tok andut. Ya ora coba terbater. Lah paling ora kon kudune loyang-loyang tak karak digodhok. Tegese piye ta? Aku iki duwe kenalan cah wedok. Ning bocah wedok ora kenal karo aku. Lho. Supoy eh jos kenalan kowe wong lanang kok ora gelem tak kenal critane kowe seneng karo wong ha lah wong menane aku njaluk nomor HP malah duweki nomor sedot WC kok lho lah kok kowe ngerti lah tak bel lalu Pak di mana lho malah sing teko motor tangki lho lah terus muni piye mana WC-nya WC dengkolem aku yang ngono oh kliru cah wedok critane urung kenal lho sok-sok ngapusi ditulung supaya bocah imang ben gelem kenalan karo aku ben katut karo aku ya toh alah aku golekno wong tuwa wong tuwa endi wong tuwa alah urung tuwa iku endi ha iku bae bae tak tuwa wis iki jaritane sing jarian ya iku tuwa wis alah malah kaya mak iki kowe iki sis make lah iku ta? Ya maksudnya ora wong tuwa ngono kuwi. Lah apa? Pinter wong pinter maksudku. Wong pinter nang sekolahan. Iku guru goblok. Lah guru ora pinter. Ya pinter yang karepku gak ngono. Lah sing mbok karepno piye? Sing dukun-dukun. Alah, bocah wedok emoh. Kowe seneng ya. Karep bocah wedok iku ben gelem kowe. Ya. Apa mbok dukuno? Karepku. Alah-alah jaman ngene kok percaya ngonoan, Pak. Pak. Percaya karo awakmu dhewe bocah wedok dipasani wong tuwek kepengin dadi bojo ayu ora gelem poso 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 tak nyang nyamo sisa kuwi sing takon kowe lha aku takon malah mbok sengap-sengap ngono maksude iku nek kepengin milik apa sing mbok miliki kowe poso tirakat kudune carane piye engko kowe poso tak wenehi rapal lho mesti mandine ngono ae iya no gak usah dukun ora usah dukun tak wenehi rapal lha pasane iku sesasi pul setahun pul walah ora lah poso ya lumrah ya Senin Kemis nah berarti nek Senin Senin oh, berarti nek kemis, ya ngemis. Eh, mau aku nak ngemis. Pasti posone lho. Ya wis rapale sing penting. Tak wacakno rapal, ya. Engko nek ana cah wedok rene, oke. Okay. Mesti gelem. Iki kok uter-uteran iki lha boleh, Mbah. Dene ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terakna ya. Niat insun matek ajiku jaran goyang. Niat insun matek ajiku jaran goyang. Orang goyang sapa-sapa, orang goyang sapa-sapa, ning goyang jabang bayine, ning goyang jabang bayine. Sapa sing mbok senengi? Lah aku yo urung kenal wonge, Mbah. Lho, jane terus dukuna piye wong? Ala ojak kenalan malah aku diamuk. Karepku ben iku kening tak jak kenalan ngono lho. Lah aku yo durung eroh kok. Kok angel kabeh ya wong ora kenal karo bocah jabang bayine iku nae. Iku dudu diamuk wong kok malah aku.
so gorok-gorok kowe iki malah ning goyang jabang bayine bocah iku. Bocah aja cah iku cah cilik iku kok. Maksudnya rapale bocah iku. Til krontal krantil krantile sapa sing pateng krantul krantulku dhewe. Lho kok ngono kok piye cah? Iku rapal rapal. Piye-piye mangka cah? Makane rungokno rapale gak oleh bulan baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Sing krantile malah aku. Yo rantuk iku sak larik padha re. Selonjor kaya selonjor kaya tebu lho. Iya ora kena dipedhot-pedhotno. Matek ajiku. Lho, bismillah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Matek niat ensun matek ajiku. Niat ensun matek ajiku. Jaran goyang. Jaran goyang. Ora goyang sapa-sapa. Ora goyang sapa-sapa. Ning goyang jabang bayine bocah iku. Ning goyang jabang bayine bocah iku. Til krontal krantil krantile sapa sing pating krantul krantulku dhewe. Alah kerepe yo yo. Lancane rapal yang ngono ku sak kalimat kudu dadi til krantul krantul liru til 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 krontal krantil krantile sapa sing pating krantul krantulku dhewe gitu yo ora lho lho kok yo ora piye to mosok krantulku ting krantul wong iki dawa kok til til krontal krantil til krontal til kok til terus til krontal krantil til til lho til krontal krantil til krontal krantil krantile sapa sing pating krantul krantule krantul krantil krantile krantile sapa sing pating krantul sapa sing pating krantul krantulku dhewe ngono ya no wis tak ngono krantulku dhewe nek ana cah wedok iki ngira kok ora kok ora wowo iki rokok disumet. Nek aku nggak apa? Engko, nek ana cah wedok sing mbok senengi. Ya. Rokok sumet. Sumet. Akep buleke sebulno bumbunane cah wedok mau ping telu. Oh, cah wedok katut. Watuk ngiklik. Nek lho. Aja ora ana gawene. Ya kano. Anut. Nek bumbunane ya kano. Lah nek ngono, senengane cah wedok iki nek ana tembang jambu alas. Nah. Ning engko ta? Sing nek wis bar mbok sebul, buh, bocahe kanut. Heeh. Kowe mencak seneng. Seneng. Tapi nek dilalah kono mbok sepul, buf kok ora kanut. Ora katut. Kowe sing katut. Ya padha wae jenenge. Iku jenenge ya ora mandi wae. Mandi, mandi. Percaya nek mandi. Percaya mandi. Til krontal krantil. Krantile sapa sing pating krantul? Heeh. Krantulku dhewe. Mbok nek krantulem aku gak kok. Ngono engko. Aku engko ngono. Iya. Iki mangkelno wong kok iso. Kuwi ngene iki lah aku lah ngenes lho. Kono bareng dobel aku gak lho. Kono dagelan campur MC 400 karo 450 850. Lah aku iki sejuta. Ning patang dino maksude. Sejuta Mas, kuping kancane mok bosok iki. Ku maksud tem piye are? Siap-siap. Jambu alas senengane cewek iku mang. Jambu alas yo. Ayo Dik Nah yo. Nah. Kowe. Yo. Yo jambu alas. Wis ora usah ngurusi Bu Suminah. Bu Suminah tak urusane aku kok. Yeah.
dalan. Wis kebiasaan. Aku nih atau gelem karo kowe wis mbiyen-mbiyen ora nganti sprene. Aku ki nyawang sampean wis ora seneng, aku wis ora sudi. Rupamu ya ora gandeng, ya ora bagus, ora tau nyekel duit. Lho kok arep seneng karo wong wedok mbogo bondo apa? Penggawean ora duwe. Hah? Oh, atiku srek kok iso. Apa omong ora umang blas. Wah, aku sekecape urung kok dhek selikur kecap. Aku ora kecap dhek. Patang puluh kecap nganti aku rantuk kecap. Masuk tuh piye? Kok iso rene? Ma, ora sudi, aku ora sudi. Sok tak jak. Ma. Tak jak pasar Gunung Ungkal. Ma. Tak tukokno cetop. Ma. Aku nyawang sampeyane munek-munek kok arep mbok jak lungo ning pasar tuku cetop bae. Gila karo aku ngono. Aku ki gila nek roh wajahmu. Gila yen aku iki borok ta apa? Gilani wong aku ora seneng kok ya ben sak karepku to. Alah jin urung arep. Alah ra sudi ora mbaten, ora siut, ora mbaten. Wong wedok mbok kenal sampean kok gelem padha karo kebo mangan koro. Remuk jero ra ketara. Wong lanang model koyok sampean kuwi es teh gula batu. Ngocah-ngocah duit murah tau metu, lek. Anjen urung. Ora sudi ora mbaten, ora mbaten. Anjen urung are. Ate aku rondolah ya ora bakal ketaran karo kowe. Ora sudi. Kowe kok nek ora gelem karo aku tak kon merko sak, tak kon merko sak giya lho. Giya mandi giya. Aku timbangane ndek bojo kowe, potongan wong lanang raine muk ciut ngono kok arep seneng karo wong wedok. Lho ora masalah. Ah, padha-padha mbok senengi kowe, Mas. Rai ciut. Ya lho karo kari ya raine jembar rombo. Lah iya ya, timbang ya Gusti rai ngene kok buta wedokan. Malah kudu guyu. Ora ngono karyo mbok combor apa awake kok lemu ngono. Gene yo, ande bojo karyo malah seneng setia karo wong wedok, dikeki mangan yo guyu ora yo guyu. Nah, karo wong wedok mestine setia, ora tau lunga-lunga. Paling-paling delok ketoprak karo Camur Sari dak iya Mas Karyo. Wah, demen kan joget kowe. Lho, saiki ngene-ngene kok wis ora yo. Gak kudu joget. Ora njen ngene aku. Ora mbaten aku lah. Kowe ngetokno udut ngene kuwi ora bakal kedanan karo kowe. Ora nek mbayaukin. Bismillah. Alah. Wong lanang ngono karo sing karo wong wedok. Ora siut, ora mbaten, ora siut, ora mbaten, ora mbaten. Ora mbaten kok mbok desek-desekno aku. Malah aku sing potongan rain muk ciut ngono kok iso. Nyono nyahene rai kok ora ombo-ombo blas. Bismillahirrahmanirrahim. Nek kandhane wong wedok iku nuwa. Nuwa ajiku jaran goyang. Masih aku mbok jaran goyang mbok dukono sedina ping 17 ora nganti kedanan karo kowe, ora bakal kepencet karo kowe, ora mbaten, ora mbaten, ora siut, ora mbaten. Kowe ku tangkem ora meniren iki. Engko sik kowe aja omong terus. Lha aku ra seneng. Bismillahirrahmanirrahim. Matek ajiku jaran goyang. Ya dalah. Ora goyang sapa-sapa ning goyang jabang bayi. Ah, edan wong wedok ra keturutan bathuke panas, lambene ndlemeng. Kowe meneng ae tak jotos sake kok malah. Sidi. Alah. Apa? Til. Alah, til paling-paling kowe wis ora iso til. Ora sudi ora mbaten. Til nganti aja nganti. Sudi ora mbaten. Tak bating sisan kowe kok malah. Til krontal krantul. Alah alah. Iyalah lah, kowe aja gugu-gugu iki aku. Til krontal krantul iku lah apa? Til krontal krantil. Alah. Paling-paling cilik ngono ku paling mek ngrantil bloko ora iso ngrantul. Ora sudi, ora sudi. Menyek. Mbaten alah, rumangsamu ndak kedanan karo kowe ya. Rai muk ciut ngono kok ape seneng karo wong wedok. Til krontal krantil. Edan cah iki. Krantile sapa sing krantul-krantul lho. Alah. Kowe ra iso krandil, malah alok karya lho iso krandul. Piye lah ya mang ya. Aja dudono ya, aja mbarno ae ya. Aku bingung ya. Ya Gusti. Mang piye lah ya? Ya Allah rai ngono kok buta wedokan. Lho ngono dhisik mbok kok ora wedi ngemiki kowe. Ora iki kok ora ana manise blas. Ngono kok seneng karo wong wedok, mbok ngupaitan apa? Duit ora duwe, penggaen ora nyekel, ora siut ora mbaktin. Tanggapan ora nduwe dhuwit. Apa? Ora bayarane dagelan ta ora? Alah. Dagelan sedina suwi. Masa aku tau nimbal? Lah, dagelan iki engko ya wis ora bayaran. Ngocah ora sah mlepuk. Dagelan iki engko ya wis ora bayaran. Bayaran gak iku ah wis entuk blangkon ya iku. Alah, iso aja nurung arep. Ora batin. Til frontal krantil. Ora batin.
Ya talah. Jaluk sing rodok ra patek angel. Bocah iki buah kowe panas tenan kok dileming sak dileme dhewe. Ora padha ora sak grap ya. Ora siut ora mbatin. Ora nilai sapa sing pating krantul? Lho, krantulku dhewe. Aku malah ketengguyu. Ora ngono krantul. Potongane dagelan mu cilik mosok wis iso ngrantul. Krantulku malah tak omongno. Mateni wong yo. Ora nek mbatin, action nganggo udut, nganggo ngerokok, masam ketok ganteng, ketok bagus. Iki ndak rokok rego piro eca atau saya kok ngene. Rokok jagelan kok ngene. Nek nganggo action ngene terus. Rokok jatah tak klumpono tak ijolno gula ya. Tak nggo buwa ya. Rokok jatah rek diudut. Nganggo udut. Wih, bareng udut ngono lambene dawu kaya curut. Oh, kaya curut. Curut ora masalah, senteng nganggo butut. Alah. Aja nganti kepenjot karo kowe. Alah, tak enteni karo udut kene ada. Kowe bareng ninggal nyingran, ya kok koyok sadi pangonan. Saidi pangonan persis koyok kowe ngono iku cilik metikil. Oh bungkar. Lho, saidi tanggaku anger wong edan-edan ya tanggaku kabeh. Mas, winganane sampean lewat ning ngarep omahku. Aku pas ninggal ning kursi emperan, ning ngarep latar, lho ngono kok ora mampir to, Mas? Kandhean iki kok. Mas, kono ku mbok yo aroh-aroh. Nek aku ki yo kancamu rasa ngono. Etok-etok ra mudeng. Lah, Mas. Wis lambang bener yo lah. Mas, ben gatelen yo lah. Alah Mas kelenteng, winganane ketoke sampean ki yo mlaku dhewe ijen. Ngono ku mbok ngarepe karo aku wong aku yo ijek dhewe, urung dhe pacar, urung dhe bojo. Alah mbok yo aja ngadeg-adeg. Mas kelenteng. Mas kelenteng. Iki pipi wis kendhuk kok mbok lara-lara. Tapi ya pipi kok kaya gembot. Gembot dengkolem ngono aku malah diwirangno kok bocah. Kok iso? Aku tau diarani ya ngene iku, ora malah kaya gembot. Apa? Lho, dagelan kok nganggo topeng ngono kok. Lah aku ya ngamuk. Lho topeng apa nduk aku ya ngono. Iki anu, kulit kisut aku ya ngono. Kok iso? Ora lah Mas, ora Mas. Pokoknya piye-piye meneh bareng aku nyawang wajahmu Mas. Aduh Mas, wajahmu seperti oh wajah tu wajah ya lila di foto Rosawati. Iya kok kayak turutan ya yuk. Mas, pokoknya orang no wong gandes karyo gandeng lah orang bakal aku ya kepencet karo kue orang yang batin aku ya. Wes pokoknya siji oh cintaku Mas kelenteng. Mas kelenteng sajane kue yo manis ketok ganteng ya, sayang sidik raimu ciut Mas. Ora masalah, Dik. Sok ben kowe nek dadi bojoku tak ambakno, ben raimu dadi putih. Ambakno masam raimu dalan ta apa? Ora iku mbok ambakno. Tak wenehi gizi sing akeh dadine dagingnya ben saya ngono lho, saya tambah gizi, awake mesti lemu, pipine ketok mumpluk. Sok meneh daging keliru, nek daging wedhus malah sisih perngus sisih ora. Ora Mas, sore dadi bojoku tenan Mas. Raim sing ciut pokoke bakal iso mbo. Mulane sampe nek dadi bojoku nek tak jak dagelan nek wong loro ngene iki tak kei sabun gib ben ketok putih, ben ketok wangi. Ning sayang yo Mas sampe nek dadi bojoku sing nek nggone botol kamar mandi sing ana botol cilik iku aja mbok nggo raup yo Mas yo. Ngenane tak nggo. Aja iku. Aku dolan. Heh, sabun sing nek botol cilik iku khusus kanggo wong wedok iku sabunku Mas. Iku ngono sabun sirih. Mulane mbok nggo rap yo raimu ra mbok yo ciu terus ngene. Neng malah apik. Apik piye wong sabun sirihku khusus untuk wanita kok. Senajan ora iku ciut, neng kan peret. Wong edan iku. Ora ngono kok wis wengi bati terus aku. Bati terus aku. Heh Mas, aja mbok tinggal aku lan kadung seneng karo sampeyan. Kami tuh emang turu tau ora ya ta. Ora go nyambut gawe kok ora Mas. Pokoke rumangsa jagat kirane wong bagus ora ana wis sing tak sayang kejaba siji oh Mas kelenteng. Iya Dik. Ora ana wong manis kejaba oh Mas kelenteng. Iya Dik. Hanyalah satu dirimu oh Mas kelenteng. Heeh kowe gak melu ewer-ewer aku. Mesisan aku karo rumangsa jagat iki digelar rombo. Di dunia hanyalah
pria satu idamanku hanyalah dirimu, oh Mas Kelenteng. Iya, Dek. Andai kata dibelah dadaku dari atas sampai bawah, Mas. Iye. Di dalamnya ada sebuah tulisan Kelenteng, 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 Kelenteng. Lho kan cemepet kene Kelenteng, Kelenteng kabeh tanpa terkecuali, Mas. Iya, anjen aku yo roh dhewe kok, Dek. Apa, Mas? Tulisan Kelenteng ning gulu yo ketoke. Kelenteng. Ono lamat-lamat. Kelenteng. Kelenteng. Ning dodo yo tulisane Kelenteng lamat-lamat. Kene yo Kelenteng. Iya. Ning weteng yo tulisane lamat-lamat ketok sithik-sithik. Isor weteng tulisannya kok ngono iku tulisan apa yo? Ruwet iki. Iki mangsine blobor. He he. Aja aja jauh dariku, Mas. Aku tetap sayang. Wih, tamu undangane Pak Rukan, ya, Ibu Kartini, tamu undangan Kakung Putri dong rasani. Ning anjen kelakon ceplis dadi bojone Kelenteng cocok serasi bagaikan Romi dan Juli. Iya. Sing wedok ketok ayu, sing lanang kaya asu. Ngelati gegere ngono kok. Sing lanang guyu-guyu aja nesua. Aja nesua. Oh nek mbarane kaya susu minah lah ora trimo lho. Alah. Iya ya, ya yu ya. Andane dulur dhewe ka ora? Iku. Iya. Dulur iku nek eling, nek lali. Alah eling terus ah. Eling. Ning anyar asline kok lah elek lho teng. Ning aku kok kedanen karo dirimu wis ora. Ning sampean iki cinta tenan karo aku. Cinta. Nek pancen sampean cinta tenan, aku pengen membuktikan. Piye, Dik? Piye sumpah prasetyamu kalau kau memang benar-benar sayang sama Dik Ceplis Kang Mas Kelenteng? Lho, pokoke aku harus kadung seneng. Pokoke aku ora usah dadi dagelan lah. Terus ora usah dadi penyanyi. Eh tak tukokno sapi, terus wedhus telu. Bebek, bebek selikur gendruwo 6. Gendruwo ngeruwek raimu ya. Kok iso? Nek maksudnya ki sumpah prasetyamu nek sayang ngono lho, Mas. Ande kata sayang denganku seupama yo, Mas. Iya, Dek. Ande kan aku dadi banyu, Mas. Kowe dadi banyu, aku dadi ompreng. Dadi segoro ae, Mas. Lah aku dadi segoro. Banyu jero ompreng maksud e. Oh, banyune nak jero ompreng. Iya, no. Aku dadi omprenge banyune ning kono aku berarti uleng-ulengan karo kowe. Ngono, Dik. Kalau begitu setiamu padaku ora iso digambarke meneh. Iya. Banget cintane, Mas. Banget cinta. Nek cerako banyune segara aku ya mau dadi ompreng. Aku ya wegah no. Lho. Aku dadi cokrek. Cokrek iku apa? Kapal. Oh, kapal. Dadi banyu cokrek iku sak ndure banyu. Iya, no. Wih, kowe lak nang dhuwurku mbiyut-mbiyut, Mas. Oh, aku yo ngene. Mata ndekne kepenakan ya terus keturun nek kowe. Enggak, aku gak tau terus omah. Mama nek ngono aku nek dadi cokrek aku banyu ora seneng aku. Iya, Dek. Saupama upama aku dadi kompor. Kompor aku genine. Lho. Dadi kompore aku bulat-bulat ning dhuwur terus. Dadi seiya sekata. Iya, no. Walah. Aku geniku biru ngono kaya buku-buku. Ngono ya. Iya, Dek. Lah nek saupama aku dadi ban, Mas. Aku kompo aku. Wih, nek bane gembes. Gak kompo. Wih, watak kaya kowe ora gembes-gembes mbok kompo. Lho, sing penting kobra tak kompo. Mah, sesuk dak mledos api ya kok iso. Mah, aku sing mantes upama aku dadi kembang mae, Mas. Kembang aku dadi tawon. Sing ono nyanyian kae, "Ande engko jadi kumbang, aku jadi bunganya." Tak entup, tak entup. Ande, aku jadi bunga, engkau jadi kumbangnya, entupen, entupen. Yes. Mengamuk ya. Senengane. Jene pariane rasa ngono, jene seneng. Rasa nganggo perumpamaan. Seiya sekata. Dibuktikan secara nyata. Ngono ya, Mas ya. Dadi iso nyontoni Rini karo Muhammad Ulinoha ngono. Ulinoha. Ulinoha. Mas Muhammad Ulinoha. Ya. Nek ngono cinta tenan karo aku, ya, wah, aku cocok. Tanggung jawab. Cocok tanggung jawab. Sing ngono lagune kali. Emas Kelenteng sayang, uripmu saiki jan penak tenan. Asine gak patek penak, Jan. Sandang apangan ra kekurangan, mergo saiki wis dadi dagelan. Ya nek wayah ngene iki. Eling, eling, habien kowe bakul manuk. Wis roh lho wong iki. Bengi iki manukmu kok ketok nglentuk. Manuk jenggelek bareng tak tungi gethuk. Manuk. Lah iya manukmu. Kok iso cemawes anger aku ngono iso gatel kabeh aku. Manuk, kok manuk.
aja. Kok manuk-manuk dhewe kok mbok undang wong namane. Jelek apa? Gendut guyu. Ana dagane guyu. Getuk blenyek. Getuk kurang blenyek, Mas. Ngajo ngenyek. Tak pangan selapan dina ra kuat entek. Wah piye? Tak tinggal lunga tak tumpang no mbesek. Aku lunga terus manuke nelek. Ah lah iki itu. Mo. Oh, enak-enak kok malah mbok tinggal lunga. Lekno. Jagelan tuwa mbok ngenekno. Singke ra mbok ngenekno mati lho. Lho mulane kowe iki aku mbok buli. Mulane kek arek ati-ati dagelan pati sing wis rano akeh. Peyok benjol singke. Benjol ijeh kok. Wis ameh. Ah, aja ngono kowe iku. Dungam kok elek ku piye? Lah piye wong wis mendap-mendip. Singke. Oh, terus sempeyok Mbah Markum kompet kenti ledeng kentut. Lho, sabarane iku ra wis tuwa kabeh. Iku kira-kira nomor 2 aku mulane aku ndredeg iki piye yo. Mulane kowe ditumindak sing becik. Ya karep wae ngono ah. Alma amalmu diakei ngono lho ya Mas. Kita kandhane karo suwene lanang urip mampir ngombe. Ning kowe cinta tenan karo aku. Yeah. Nek cinta karo tenan, aku tenan. Asine aku gelem temenan. Tenan apa ora? Sumpah ning kowe mboh nek kowe. Soale kan kowe ndek bakal wedhus wis. Lho ora, iki rekake ya wis rawan ngono lho ya. Cinta tenan. Iya, Dik. Iya, tenan ya, Gusti. Abadi nek abadi terus. Ih, ngene iki dane. Lah perkara bayarane ora tak pikir aku. Ya wis ngene iki entuk aku. Alah. Ning tukang soten iki rada mikir. Bareng cep apa? Klentheng dirangkul ceplis. Ceplis ketok ayu koyok nyonyah Cina. Iya. Klentheng kok koyok kiri Iya, aku biasa kok. Orang ngono. Wis tenan ya nek anjen sampean cinta tenan, aku pengen tanggung jawab. Tanggung jawab minta dikawin sekarang juga. Kowe iku ya ora toto ya ayo goblok ku piye? Lho lah kepiye? Ya tutup kau ah tutup bengi-bengi lho. Lho ya sesuk ngono lho Mas. Lah kok ndak sesuk ah. Lah nek sesuk ngenteni sesuk. Lahir apa? Lahirku Setu Kliwon. Wah cocok aku Desember. Lah dalah. Lho wong Setu Kliwon kok Desember iki lho. Lah aku dinane aku lali ya. Wong ndek lahirku ra ngurusi aku kok. Oh iso. Iya. Ya wis tak kandhakno karo dulurku lanang. Tenane jek ndek wong tuwa. Oh, gak wong tuwa ya kepethuk ninge pinter. Ning wis pinter. Yo, kenalno ngono lho nek aku ku calon istrimu. Iya, Dek. Nah, ngono lho ya Mas ya. Ning sampean tetep cinta karo aku tenan to, Mas? Iya, iya. Yo ngene ya tenan, bener-bener sayang, bener-bener cinta. Heeh. Wis aku tenan, Mas. Rumangsa jagat iki nek nyawang wong ganteng-ganteng iki wis. Ganteng ngene-ngene iki. Ganteng. Ah, blas. Ora ana wong ganteng. Blas mbangkep aku ganteng. Wis pokoke sampean koyo paling terbaik. Seneng dadi mata peteng ya. Mas. Mas, janganlah jauh dariku, Mas. Tenang, mendekatlah padaku. Sip, Bro. Wah. Ana dream gelem blundung ku sapa? Kok iso dream iki? Dream gelem blundung iki. Iku kok kaya slender. Iki rada slender. Apik ya Mas kancamu iki. Heh, ngene iki malah apik Mas, sampeyan nek dikonco iki malah awake dhewe ora usah tuku kulkas. Lah iki wis kaya kulkas dua pintu. Mosok kowe ngenyak aku ngono. Alah, Mas, janganlah jauh dariku. Kulkas dua pintu. Iya, meh kaya. Iya, wis semangkane ketok ngene lho. Asem iku. malah mirang-mirangno aku ora butuh pintu aku. Mas, katelah diriku, Mas. Kene, Mas. Alah, Mas, endi semangkane, Mas? Lah iku ketok. Semangkane tak irise, Mas. Ora ana. Wetengku rada tak plempet-plempet ana wiwi ning kene, Mas. Mas. Iya, Dek. Mik, Mas. Mik lho. Kang, kowe iku duwe campur sari sik gosek, Mas. Apa? Jorese, Bro. Kene dicampur sari, ya gak ceplis. Iya, Mas. Ceplis nada. Ceplis nada. Enak mentu dagelan ku dak ya menyakan. Lho, aku wis nganggo minyak Doraemon pirang-pirang. Doraemon apa wong kelek ambune kaya kumkuman reng ngono. Matilah. Jajah sik, mambu tenan apa ora diambot srut. Ayo sing sisih srut. Lho, enak. Ha iya kok, jajal. Eh kelekku dhewe jebule. Teng. Apa entak kok karo kene? Ono apa? Emang tak mbaro rangkul-rangkulan. Ana sik. Kok rangkul-rangkulan karo ceplis iki sapa iku? Sing tak jelokno krantil mangah. Lho lho, iku piye ta, Kang? Krantil e sapa sing pating? Krantul ya iya. Eh, krantulmu saiki wis krantul-krantul, Mas. Sing jalukno jopo aku mang kanggo jopo iki. Aduh mati aku. Gini ya. Lha iku seneng aku arek. Seneng kowe. Sisi aku. Seneng kene, Dik. Ah,
tidak ada lelaki yang ku sayang hanyalah satu dirimu. Oh, Mas Kelenteng. Lerah ning wong mergo mbok klontal kranti lare. Iya. Mary, nek ana wong seneng Mary. Ana wong lagi pecerin ngono e. Iku sirsiranku. Aku sayangmu, aku pacarmu, Mas. Ora. Tenan yo, Mas. Ora. Iku sirsiranku dang. Kowe iki lapo lho. Ayo do nyanyi wae. Nyanyi apa ora urusi kene. Ya lapo kulkas dua pintu iki lah apa kosong ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Edan melok gendeng. Niat insun matek ajiku jaran goyang. Edan. Mas. Ora goyang sapa-sapa ning goyang jabang bayine ceplis. Til krontal krantil, krantile sapa sing pating krantul, krantulku dhewe. Nyelah udut mah. Tak kecek engko malah. Ora ana wong paitan roke gak duwe iki lho. Ngono kabeh entuk wong. Mas nyelah iki, Mas. Nah, syukurlah, Mas, ora patek. Cocok, Mas. Mas. Wis pokoke raimu ciu-ciu telah aku tetap sayang padamu, Mas yo. Rayu dak ora sambung urus. Iya, Mas. Rayu kok mbok ora sah diitung raiku. Iya. Sing penting dak krantile ya. Lho. Cak gendut. Wah, cak gendut. Aku klenteng kok gendut. Aku pacarmu, aku sayangmu. Halo, halo Mas. Halo. Cak gendut. Halo. Halo Mas. Apa? Eh karo pacare kok aja ngono go, Mas. Pacar mbok bekep ning jero kelem. Mas. Mas, aku cinta padamu, Mas. Loh, kowe kuwi dan. Ya tajak blondo. Pacarku gandenge ngene pipine. Kaya moho. Lho kok seneng kowe sing potongan kaya kodok berut? Lho kok iso kedanan berut, kodok berut. Kowe iku kodok berut piro? 500-an. Cendol dawet iku. Cendol dawet iku. Mas, masak gak? Masak kowe kok gelem tetep. Apa? Lho aku kok iso kepencet karo kethek tuwa. Kethek kandil. Kodok berut, kodok berut piro? Ora roh. Kowe rupamu kaya kethek tuwa kok arep seneng karo aku. Kowe iku salah. Ora batin. Kowe iku salah. Apa? Kok luru kethek mbok pilih sing tuwa? Lho. Lho. Wong kowe sing seneng kene kok. Lah iya kowe iki kaya kethek tuwa. Alah apa? Ora ora Dik, nek mudak. Wis ora, Mas. Mas gendut. Sayangku cintaku, my darlingku. Mas. Iku mikir ah. Iku mikir. Mateni wong ya wis kacau iki. Halo, Dik. Mas Klenteng. Mosok kowe lali karo aku. Yo, jare mbiyen janjimu kowe bakale kepengen seneng karo aku. Mosok wis lali, aku suminah, Mas. Ora ana suminah wetenge semene iki ora ana. Sok apan aku mbok goncekno montor neh. Suminah iku bobote 47. Lah aku mbok kowe iku 102. Aku mbok tinggal kae to, Mas. Aku terus frustasi manganku tak akehi. Sing mbok pangan sego. Kodhok berut. Ya aja ngono kok ya kowe salah lho, Mas. Salah piye kok ya kowe tak apusi kok percaya. Lah kan ngene. Kok pengen milih seneng iki paitam apa? Ora ngerti iki sapa? Ku sapa sine? Iki ketuane sing do ceplis naga. Oh ya Allah. Iki wis duwe bojo. Ngapurane aku. Iya ya Di, tak wani ngapura. Bati meneh. Oh golek bati. Ngene lho Pak Klendang. Ya ya. Golek bati kok gampange ngono. Zaman saiki zaman modern aja gampang percaya karo mistik. Nah, ngono kuwi sing salah lah ya sampean. Duwe ilmu Jawa, oh duwe ilmu apa iku magic. Kok mbok tulatke anggere bocah lanang nek ngono kuwi nganti sing diguna-gunani kaya aku pacarmu dhewe. Aku ora ngerti. Iku jenenge ilmu hitam. Aja anggere mbok tulatke sekeh wong lanang. Liru aku lah ya. Nek dienggo tanggung jawab ora apa-apa. Nek dienggo dolanan rusak pagrayune keluarga. Rusak pagrayune keluarga. Lah malah dadi congkrah keluargane wong. Lah ngono lho. Mangkane aku njaluk sepura karo kowe. Ya wis sayangku. Pak Leneng. Rene. Iya ya. Iki ngaturi panglipur meneh. Nglipur, heeh. Artise Mbak Ceplis Nada iso akeh. Banyak sekali artis-artis dari Ceplis Nada. Ono Mbak Arum, Mbak Wiwin, Mbak Nita, Mbak Vista, komplit bung iki digawakno sing paling ayu-ayu. Penyanyi sing iki kok mangan lemer entek telu engko buah ta ora.
Humun aku karo Wiwin iki kok. Ora nang topraan, ora nang campur sari kok ngemil terus. Lah piye wong anjen ya pas ora nang omah ora sing golekno lemper. Lah iya, ndekne sing mari rada sing golekno lemper. Oh lemper kok entek papat. Sok aja kuwatir wit tak golekno lemper kok jaman. Alah Umam ki lapo ya Mam, Mam iso. Umam yuk tiba saatnya menghibur bersama Mawon jalukane Mbah Kung Prawan Kalimantan Mbak Ceplis. Oh Prawan Kalimantan. Eh iki mau juga ada titipan. Ah diwaca sik. Ayo. Bapak Bapak Rukan sing ngersake. Heeh napa? Oh Prawan Kalimantan. Iki wih 1000 neng anu kok teng. Oh. Pirang lagu iki turuti lho. Ngene iki kowe maca lunga ngunduh kacang pirang dino. Aku maksudnya dari tuan rumah lagune kok entet entet karo Kutut Manggung ah cocok iki cocok Kutut Manggung Mbak Nita ugi saguh mangke ngaturi hiburan bersama Ceplis Nada ya langsung untuk permintaan dari Bapak Rukan Bapak tuan rumah so Ibu Kartini entet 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 ya ayo yuk semoga langsung malam hari ini akan dihibur pelawak-pelawak dari Kota Pati. Perkenalkan saya perkenalkan nama saya Mbak Ceplis. Biarpun begini saya juga sering keluar masuk dalam acara TVRI Campur Sari. Tidak ketinggalan Mas Gendut juga pelawak juga MC. Dia juga sering Blura, dari TV, Blura Jawa Timur. Jawa Timur Blura Mustika. Dia juga sering keluar masuk dalam acara JTV. JTV. Nah, inilah penyanyi kita Bong Meteng. Kelentang pitung sasi. Bong Kelenteng. Bong Kelenteng, penyanyi yang sudah tercemar. Tercemar ya, Bos. Iku lho. Rosokan. Sudah terkenal. Terkenal. Di mana-mana warung, di mana-mana gadean. Utangi pil lah biar. Di mana-mana panggonan, dia juga sering keluar masuk dalam acara Indosiar, acara patroli. Merko Sambo. Kok patroli toh? Kudu ae malah apik kancane polisi-polisi kok. Oh iya, terkenal teng. Kondang lho teng. Ora lah. Yuk, Mbak Ceplis di sebelah kanan saya akan membawakan permintaan dari Bapak yang punya gawe. Iya. Lagu Entet. Entut majurine? Eh, aku Entet. Sopo sing kono? Entut. Berarti Entet karo Entut. Ono rasa jenengno langsung buk ngene lho. Duet no duet. Duet aku MC lho, bengi iki MC lho. Manut kowe. MC aku. Ini ngapain ya? Ngono ku raim tuh gelo kene tambah nasi dek berat tuh mumplok kene kok raim dagelan kok kayak kudu berat tiga sih. Jumlah uang nggak tahu nasi ngono barang. Yo salah nih ya kita manis kok. Manis. Manis dibeli gula nasi setengah pental lo. Benora kita uang. Orang nek tenan godeng iki asli nih iki. Enggang dateng saking gajian. Oh saking gajian kirawo. Pak Dalang. Ilham Kurni. Yawan. Ya. Pak Bayan Arum, Ibu Angga mau jari narep ikut derek nyugrangkan suasana bareng bersama Ceplis Nada kepengen nyanyi jare suketeki monggo Ibu Angga Ibu Angga suketeki dinggo makani weduse Bayan Arum ngono lho mbek padha bubayan ya kula nggih bojone kados kami tua nyambi karo mbakul wedus padha karo Bayan Arum nek weduse wis lemu nek wis lemu diparakno Jundan al amin. Ini kan Bayan Arum kok diamuk Bayan Arum. Bayan Arum bakal wedhus lho. Lho, soalnya saingan iki. Iya. Ora apa-apa, saingan secara sehat. Ya. Yuk ada PK Perawan Kalimantan. Kalimantan dulu habis ini Entet ya, Pak. Oh ngono, iya iya. Yo. Mbah Kung keran Kalimantan jenengan kula aturi. Eh, monggo Mbah Kung. Sabar lho mbae lho ning kono ae. Mbah Kung pundi? Sing aku blangkon. Sing aku blangkon iki lho wah. Pak Bayan Arum, monggo Ibu Angga persiapan setelah ini nanti duet suketeki berduaan tidak apa-apa Bu. Tidak apa-apa. Ngono lho. Ben seiya sekata sehidup semati ngono lho. Yuk monggo Perawan Kalimantan sarangan Mbak Ceplis CS juga Ceplis Nada. Yuk. Yuk semonggo. Oke. Kelingan rawan ayu Kalimantan mantal kuling tak sayang sayang rasane koyo edanan panjang mas tutunang
Saben dino aku ngalamun tekan omah pikirku bingung biyen cinta rawani nembung rasane kaya wong bingung wangi-wangi mas banyune sabun iya tak enteni adus kuku wis naku wis kandung alon percaya tak enteni yen kang mas buru ayo joget ra patek penak ya penake de ra patek penak nekake ora patek penak ra patek penak golek liyane bakal alung tak enteni yen masih burung barengan ceplis senada digoyang kembali buka spesial buat Bapak Yuta undangan semua yang di belakang sana tetap yang bareng ceplis senada asik spesial juga buat mbaknya tadi yang minta rawan Kalimantan goyang baik oke oke aduh mai bae aduh hatiku rindu kangen tenang kang masku pulang kang masku mulih ning tanah sebra lagu yang pernah iya. Sukses di eranya ciptaan iya. Dari sampun Mbah Mas Didi Kebot nyawer are bernyawer iku mang ngono nek mang pira Mbah 20.000 nggih Mas Gendut gak sawono iya are ya matur suwun nggih muga kena kanggo jambi saya Mbah Kong iki mau ngapa dia mau apa Mbak please kutut manggung entit jalukane panjenengane Pak Rukan entit Thank you.
jawabane dipas. Kalau dikawe. Kak Iko. Iku mendeme doan. Iku lak mendeme doan. Ente. Aku jatuh. Sing nantur gambas gedhi-gedhi kae sapa? Entet. Ngono lho. Kamban-kamban. Ya. Entet. Aseng nantur gambas gedhi-gedhi kae sapa? Entet. Kowe pengen takok to, Dik? Sing nandur sapa, Kang Mas? Dadi kowe pengen takok sing nandur gambas kek gedhi-gedhi keto apa? Sapa kuwi, Pakne? Aku gak takok lah, aku gak wis gak takok lah aku. Wis tuwa praise. Kowe pengen dadi entet piye, Rene? Dadi entet. Kowe ketek pantes dadi wedok dadi lanang ya ora pati barek. MC-ne aku lho, MC-ne aku lho. Iya, iya. Ya ke MC lho, karo ayo entet kowe. Kowe aku tek mbok atur. Kowe engko menuno takok. Iya, iya. Jagung lemu-lemu kuwi sapa entit? Jawab to Pak, wong kowe entit lho. Sing nandur aku ya wo ya. Sing nandur aku ya wo ya. Sing nandur aku ya wo ya. Sing nandur aku. Oh, dadi kowe to Pakne sing nandur jagung lemu-lemu kuwi mau to? Ngopo kowe arep ngopo? Aku meng takon wae kok Pandit. Ya meng takon ino kene iki. Mosok takon rantok aku meng takon wae Pandit. Ya ora apa-apa nek takon iki aja ganggu karo tanduranku lho. Ngono. Ya butuhku meng takon. Lah aku nandur jagung lah sing kae nandur saliyane jagung ya akeh ning kene para tani samu barang ditandur lho. Entit. Oh, ya. Sing nandur terong gedhi-gedhi kuwi sapa? Entit. Jadi kowe takok aku ta, Dok? Iya, Pak. Sing nandur terong gedhe-gedhe kae sapa lho, Pak Entit? Kae? Iya, bener. Kowe pengen ngerti sing nandur terong kae ta? Iya, iya. Dadi kowe gak roh tenan. Ora ngerti. Nek wis ngerti, ape mbok apakno sing nandur? Aku ya ming takon wae kok Pak Entit. Kowe kesengsem kalau sing nandur kae? Iya, aku pengen ngerti sapa to sejatine. Sing nandur terong kae? Ora ngerti sapa Pak Entit. Tak duduhno rene, Nduk. Endi Pak Entit? Sing nandur aku ya nduk ya. Sing nandur aku ya nduk ya. Ngerti dhewe ta. Alah aku meng takon wae kok Pandit. Jalukku. Jur jalukmu jul apa? Waton aku duwe bakal tak wenehke kabeh Pak Entit. Jalukku ora angel kok, Nduk. Coba ngomongo Pandit, aku kadung pengen ngerti sing nandur terong kuwi sapa lho ya. Aku njaluk piring. Piring? Iya. Oh nek piring aku ning omah duwe akeh. Engko nek bali tak cipokke. Ora piring sing nomah. Piring sing dienggo ajang sego kuwi to Pak Entit? Dudu. Piring atom? Ora. Piring beling? Dudu. Lah njur apa Pak Entit? Aku njaluk piring ya iku pipimu sairing. Lah dalah. Aku njaluk mbok ambu. Aku meng takon wae kok Pak Entit. Lah kowe ngerti pora sing nandur semangka kae? Sing nandur semangka sapa? Ya takonono dhisik ta. Ono takoni. Kok aku dadi apa? Entit. Oh, ya. Sing nandur semangka gwedhi-gwedhi
kuwi sapa entit? Iki kok ana swara iki suarane sapa? Suaraku Pak Entit. Lah kok kowe dadak takon semono sing nandur iki arep mbok kapakno? Arep tekon bloko wae kok Pak Entit ora apa-apa. Ya nek tekon bloko. Aku tekon tak kok Pak Entit. Mung tekon. Meng tekon tak. Apa sampean ora tekon karo aku Pak Entit? Sing nandur aku ya. Joli apa mau jarene piring? Iya aku Pak Entit. Aku kalau ijol soan rongir. Kok rongir ki apa ta Pak Entit? Aku ya ora duwe ngono. Lah rongir ki mosoke gak kena rongir no. Apa kuwi Pak Entit? Irungmu sing bangir. Dadi irungmu tak jupuk tak gawa bali. Aja Pak Entit. Gak entuk tenan. Irungku mbok jupuk. Lah ento ya semongkone tak gawa bali no. Saiki nek takon ana sing duwe sing tani lho wong lemu kae. Kang Karyo. Karyo takoki. Karyo. Karyo. Oh, iya. Sing nandur sengon dawu-dawu sing nandur gedang dawu-dawu iku sapa Karyo? Karyo kok wedi dicedhaki wong wedok Joko lho Karyo iki. Aja kaget ya ora apa-apa wong wedok iku malah ngenaki ora te bakal nyawani. Lho kene ndek kene kok kruntek-kruntek lah ya. Eh Karyo ke mau sing nandur gedang dawu-dawu sapa ya ya? Telo. Telo. Wong aku takok gedang kok telo. Iso. Kowe nandur telo ya. Telo dawu ning kok boleng ya. Eh takon ana karo Pak Dalang. Sing ning dalem ka lho. Sing mijin saka. Pak Dalang sapa kuwi asmane? Pak Ilham Dalang gara-gara sing saka Gajian. Oh ngono, aku tek rawani. Sowan nang kono terus, jaman Mbah Sukari saya sugeng. Gak perkara apa yang nana kowe ora katut iku wae. Lah nek mang nek mbok mau ya, rondal kerandil menawa ya katut. Nopo? Ayo. Rene, Dok. Heeh. Gak takon apa meneh. Takon. Pak Entit. Bola bali kok kepethuk kowe terus Pak Entit. Apa? Sing nandur melon bunder-bunder kuwi sapa? Entit. Eh, kok melok guyu lho. Iku setrum kok. Sing guyu aku. Eh, aku kok. Dadi kowe pengen ngerti to, Dik, sing nandur melon bunder-bunder kae? Lah iya to, Pak. Engko nek wis ngerti apa mbok kapakno ayo. Ayo nek wis ngerti ya aku meng takon wae kok Pak Entit. Ya ora iso to, jenenge wong takon kok kowe nek kepengin tak kei melon iki siji. Aku meng takon wae kok Pak Entit. Takon sapa? Takon karo pengen ngerti? Sapa Pak Entit? Sing nandur kae pengen ngerti? Aku pengen weruh pengen tak ngerti. Tak dudohno rungokno ya. Sing nandur aku yo ndok iya. Sing nandur aku yo ndok iya. Apa anak kabeh yo ndok iya. Apa anak kabeh yo ndok iya. Gerbah ijali. Ijalnya njaluk tuku napa Pak Entit? Aku ora njaluk ijol apa-apa ning ijole mung siji.
kabeh jalukane piyai kene lagu apa ae mbok aturi aku wis seneng. Oh ngono. Nek ngono aku pengen ngaturi apa? Pak Bayan Arum, Ibu Angga. Lagune pengen berduaan Suketeki. Suketeki? Nggih to matur. Monggo Ibu Angga, Pak Bayan Arum. Nah, Ibune Angga wenehi Suketeki. Suketeki. Aku mung kok urung takok Pak. Aku wedi karo Bu Kartini kok. Mau nak diamuk piye? Monggo Ibu Angga. Iya, sini sayang. Wih. Bu Bayan. Semoga. Niki Bu Bayan. Ibu Bayan garwane Pak Bayan Arum. Teng, bayane teko, bayane teko, Teng. Bayane teko. Bu Bayan nganggo Bu aja Bayan tok. Lah iku. Nyaplok kowe ngono. Monggo, Bu. Pak Bayane ning kono. Monggo sugeng dalu nggih, sedaya. Nggih, Bu. Monggo badhe ngersake Suketeki, Bu nggih. Nggih. Monggo, kanca. Suketeki. Tasi serangan ceplis nada. Juga saya keluarkan PM Perdana Mandiri Production. Thank you.
Bayan, mamane Angga sudah ikut menyemarakan suasana ing dalem niko. Matur sembah nuwun Bu Bayan. Monggo Pak. Pasrah perwakilan dari ibunda tercinta. Niki wau nggih pun diborong kalih nggih Mbak Teples nggih wonten endhep panjenengan saking Bapak Rukan sampun diaturi. Niki wau wonten panjenengan Kunut Manggung. Niki artis-artisnya dari Cepres Nada banyak sekali Mas Gedut. Niki dipun aturi. Kene Mas Klendong awak dhewe nyun pamit ben diteruske dilanjut karo penyanyi-penyanyi Cepres Nada. Ketoke kowe kok urung patek urus menggos-menggos iki ndak wis karek sasen apa karek dinan. Laran kok kesel. Ngene. Rampung pamitan ngono lho. Lho nek pamitan kowe engko ora entuk bayaran karo pamitan karo Pak Rukan. Lah iya ngono kene. Aku yo melok pamit, Pak. Lho, kowe wong bayaran dobel miras KMC ya mulai keri ya. Wah, aku terus ngono sapa aku iki. Ya awake dhewe anggone padha gawe dulon maton, nah kula Mbak Cepris, Mas Klendong. Mbok menawi wonten kekurangan ataupun kekilapan. Anggenipun sami padha ndamel guyon maton sing gedhe pangapuntenipun khususe Bapak tuan rumah Bapak Rukan. Dalah Ibu Kartini. Dalah Ibu Kartini. Oh, Mas Pak Rukan. Nganten, jeng nganten. Mas Mukamat derini njaluk pangapura wae dhewe nang nggone Makaryo. Tumpang so anggone ngendikan utawa nggone ngomong. Dalah guyon maton ya. Lan khususe para tamu undangan ingkang hadir ing dalu menika kula sak kanca nyuwun pangapunten mungkin ada kekurangan ataupun kekilapan. Ya. Dan aja lali pamit karo panjenenganipun Pak Rukan, Ibu Kartini, Pak Rukan, Bu Kartini. Bu Kartini. Panjenengan pancen wong kang sikit samubarang kok toto lan kok rakit. Sedelok mak meleh kula badhe nyuwun pamit. Ning aja lali ndang cawisana dhuwit. Malah penjaluk bayaran. Penjaluk bayaran kok arek. Ngiras-ngiras ngono lho, tuku kayu ning pasar Juwono. Pak Rukan bayar aku ndang cawisna. Dan tak lupa kita mengucapkan salam nasional kita Mas Klendong. Ya. Sekali merdeka tetap merdeka. Jayalah selalu Indonesia. Ya, terima kasih matur suwun. Matur sembah nuwun Mbak Ceplis dalam Pak Klendong. Dilanjut malih sarengan Ceplis Sentada campur sari. Ing dalu menika tasih dari Bayu Bangko dari Bapak Rukan sak keluarga. Uga tasih sengguyung kalian VLG Audio. Uga dipun nambahi kalian PM Production Perdana Mandiri.